Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zeni Supriyanto, calon guru penggerak angkatan 8 dari SMP Negeri Demak, Kota Kediri. Pada siang hari ini saya tidak sendiri, saya ditemani oleh Ibu Ismudianti. Beliau ini adalah guru bahasa Jawa di SMP Negeri Demak. Halo, bagaimana, apa kabar Bu? Ya, alhamdulillah ya. Jadi pada hari ini kita melaksanakan pra observasi yang bertujuan bahwasanya untuk mengetahui sejauh mana dan juga mengevaluasi jalannya proses pembelajaran yang akan dilaksanakan oleh Bu Ismu di kelas. Kemudian nanti pada persiapan pra observasi ini yang jelas adalah untuk mengetahui persiapan apa saja yang akan panjenengan laksanakan nanti di kelas. Kemudian ada beberapa pertanyaan yang akan saya sampaikan kepada Bu Ismu. Mungkin yang pertama terkait tentang tujuan pembelajaran nanti Bu. Tujuan pembelajaran nanti seperti apa Bu? Ya, tujuan pembelajaran itu anak-anak itu dengan kan materi saya cerita wayang. Jadi anak-anak itu mampu menganalisis, mengevaluasi cerita-cerita yang ada di dalamnya. Dan kemudian dikaitkan dengan kebebasan pikiran, ide, dan juga anak-anak setelah mengenal cerita tersebut, anak-anak secara internal, secara kreativitasnya juga mampu mengembangkan cerita dengan baik. Dan pesan moralnya juga dapat dipetik nilai-nilai. Seperti itu. Jadi siswa mampu menganalisis, mengevaluasi baik itu gagasan-gagasan ataupun ide-ide dari pikiran. Kemudian di akhir nanti ada pesan moral yang ingin panjenengan ada sampaikan dari cerita di situ ya Bu. Ya, terima kasih. Untuk selanjutnya mungkin dari area pengembangan Bu ya. Area pengembangannya itu seperti apa yang ingin dicapai? Kalau pada bab saya sendiri itu kan cerita wayang. Jadi anak-anak itu untuk pengetahuannya diperkenalkan kembali. Di Indonesia itu ada cerita-cerita dari nenek moyang, dari warisan dari nenek moyang, ada cerita-cerita wayang dan anak-anak harus mengetahuinya. Seperti itu. Mulai dari lakon ceritanya, mulai dari tokoh-tokoh yang dihadirkan, mulai dari juga pesan-pesan atau mungkin perilaku atau sikap dari tokoh-tokoh dalam pewayangan tersebut yang bisa dijadikan untuk pembelajaran hidup. Sehingga anak-anak itu meskipun cerita wayang itu kan adalah cerita yang direka atau fiksi, tapi jangan salah hanya sekedar tidak mengetahui lagi gitu. Jadi bisa memetik nilai-nilai yang sebenarnya itu memiliki nilai-nilai yang Pesan moral di situ untuk kehidupan. Kalau bagaimana nanti rancangan pembelajarannya itu, mungkin dari strategi, kemudian model pembelajarannya, terus kemudian media apa yang panjenengan gunakan nanti ketika di kelas itu? Kalau untuk strateginya ya nanti berdiferensiasi itu Pak. Diferensiasi itu sesuai kebutuhan murid siswa itu ya. Siswa itu nanti saya jelaskan, terus saya ajukan pertanyaan dulu untuk memantik siswa. Berarti kan siswa kan pasti sebelumnya itu memiliki pemahaman awal dulu mengenai apa sih itu wayang, bagaimana siswa itu mengenal wayang dan seterusnya. Nanti terus dipaparkan materinya, terus kemudian anak-anak itu nanti melalui LKPD saya bentuk kelompok yang terdiri dari 2 orang nanti mengerjakan LKPD. Terus untuk medianya saya menggunakan PowerPoint Pak, yang di situ masa kini dan masa dulu wayang itu perbedaannya seperti apa. Kalau anak-anak hanya sekedar melihat bentuk wayang saja itu tidak menarik, tapi kalau sekarang kan ada filmnya juga, jadi dikenalkan, agak diingatkan gitu seperti ini dulu, nanti anak-anak akan tertarik seperti itu. Kira-kira kapan nih kita nanti bisa ketemu di kelas? Mungkin di hari apa, kelas berapa, dan jam berapa? Kalau insya Allah Selasa Pak. Selasa di jam pertama setelah Selasa nanti jam pertama. Jadi kelas 7E. Kelas 7E. Karena jam kebetulan jam saya di situ. Jadi nanti kita bisa bertemu, nanti saya masuk kelas panjenengan. Saya hanya melaksanakan supervisi, jadi tidak hanya mengevaluasi jalannya proses pembelajaran yang panjenengan lakukan, kemudian mencatat hal-hal apa yang mungkin terjadi selama proses
pembelajaran berlangsung. Nah, setelah itu nanti kita bisa melakukan observasi, kita adakan percakapan yang terakhir nih. Jadi nanti setelah kita dari pra ini nanti saya masuk kelas, kemudian yang terakhir adalah percakapan pasca. Jadi nanti mengevaluasi selama proses pembelajaran. Kemudian sebelum kita akhiri percakapan kali ini, kira-kira apa yang panjenengan dapatkan atau nanti ide-ide mungkin seperti itu yang nanti ketika kita di kelas kita bisa panjenengan terapkan dari percakapan kali ini. Jadinya ya tetap ikut menginovasi pembelajaran. Dengan ya saya sebenarnya merasa kalau cerita wayang itu kan ya cerita-cerita yang masa lalu. Bagaimana cara membuat siswa itu meskipun itu adalah materi yang mungkin membosankan, tapi bagaimana cara-caranya itu untuk membuat materi itu menarik. Contohnya ya lewat anak kan malas kalau diceritani saja itu malas. Jadi dihadirkan mungkin gambar-gambar lewat slide atau audio visual, contoh-contoh cerita, dan mungkin nanti ada ice breaking. Jadi kan tetap menjaga fokus siswa itu di dalam kelas itu seperti apa. Terima kasih atas jawaban-jawaban panjenengan. Nanti kita ketemu di kelas pada hari Selasa jam pertama ya. Kelas 7E. Mungkin untuk hari ini pra-observasi kita selesaikan dulu. Kita selesai dulu ya. Nanti kita ketemu di kelas. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah jadi satu. 3, 2, 1. Oke Mbak Mas, kangge mimpi pameran menika ketua kelas monggo dipun pimpin kangge doa untuk mengawiti pembelajaran. Bersyukur. Berdoa mulai. Berdoa dosa kepada guru memberi salam. Sugeng enjing guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan malih nggih wonten ing Pamulangan Jawi. Nah, kalau iki kan sampean niki wonten sing mboten lebet nang mboten? Enggak. Enggak. Sinten namine? Asraf. Asraf sing derek niku. Sepak bola niku nggih. Mbak Mas, kalau ini kan sampean sampun sinau mengenai teks profil tokoh. Jadi apa iki dina iki arepe sinau maneh mengenai teks. Tapi teksnya ganti teks cerita wayang. Ya. Saiki nek ngomong mengenai wayang, kira-kira sampean pernah enggak utawa tahu apa ora deleng utawa ngrungokake cerita wayang? Tahu nggih? Nggih. Kira-kira Dewi lapangan. Apa nih lapangan Mbak Mas? Apa kira-kira nih lapangan? Nalika apa? Enak bisa ya biasanya ya. Terus biasanya nanggap kira-kira apa tuh sih kok olehnya saka sampean kuwi ndelok wayang kira-kira apa? Menarik kan? Enggak boleh wakek ngono. Wakek perangkat gambarnya juga tapi bagus. Nek omah enggak? Jadi apa? Terlibat bahwa ketok menarik bahwa nanti bakal nembuk apa tuh sajane sing diceritake dalam utawa cerita pewayangan kuwi apa wae to ning gone basa Jawa. Nah iki nggih kanggo tetap memfokuskan utawa tetap sampean kuwi ben fokus. Ice breaking dulu ya. Ya ice breaking dhisik. Ice breakingnya kanggo apa? Cerita wayang, cerita jadul. Tapi ojo salah, meskipun cerita jadul sing dibahas utawa cerita wayang sing dibahas, tetep duweni nilai budi pakerti kang becik. Makanya kanggo tetep njaga fokusnya sampean, ayo ice breaking dhisik. Ya, saiki nek gak ice breaking dhisik gak keren to. Ya. Nek ice breaking biasane bit 1, bit 2, bit 3 lagi diganti buismu karo biji, bitro, bitlu. Saya biji contohnya biji ayo jajal ya biji
Bentar lagi. Biji. Bitu. Bitro. Oke. Nah, bitro. Bitro. Biji. Biji. Diambari malih. Biji bitro. Alon-alon. Sik ya. Biji. Bitro. Bitro. Biji bitro wis iso. Saged nggih. Balik neh biji. Pakji. Bitro. Bentar. Bit lu. Sik bit lu. Loro, telu, tepuk. Sik. Bit lu. Kaget nggih? Anak sing kepunjulan sitok. Balikna ya. Bit biji. Bitro. Bitlu. Sik. Kepunjulan terus to. Saged nggih? Biji, bitro, bitlu. Masuk tenggene materi. Mbak Mas, saiki gandeng materi iki cerita wayang, monggo sampeyan bikak materi ulangan 3 iki menika cerita wayang. Kalian buka KPT. Tujuannya nyinaoni cerita wayang ing kene kanggo apa to? Setelah mempelajari pokok bahasan ini, peserta didik mampu menganalisis dan mengevaluasi. Jadi kamu mampu mengevaluasi dan menganalisis informasi berupa gagasan, pikiran, perasaan, pandangan, arahan atau pesan yang akurat dari berbagai tipe teks, baik non-fiksi maupun fiksi, audiovisual dan aural dalam bentuk monolog, dialog, dan gelar wicara. Jadi maksudnya lewat cerita wayang ini sampean mampu untuk mengevaluasi dan menganalisisnya. Pemahaman bermakna di sini saged dipun andharake inggih menika ingkang dipun wastani cariyos wayang inggih menika criyos runtut ingkang nyariosaken pagesangipun paraga wayang. Carita wayang iku yaiku dijupuk saka Mahabharata utawa Ramayana. Dadi cerita wayang kuwi sejatine dumadi saka rong epos. Enek epose kuwi Mahabharata dan ada Ramayana. Mahabharata cerita apa kira-kira? Ngenani perang. Dene Ramayana ngenani apa? Kasetiaane Dewi Sinta terhadap sapa? Rama. Jadi kan intine Sinta diculik dening Rahwana Raja banjur dislametake Rama. Dene epos sitoke Mahabharata yaiku perang saudara antarane sapa? Antarane sapa perang? Pandhawa lan Kurawa. Itu ya. Lanjut, saiki delengen cerita wayang ana ing kaca 3 dasa gangsal. Jenengku Gatotkaca. Diawali dulu dengan musik. Mangke gantosan kalian kanca-kancane maos maju teng ajeng nggih. Jenengku Gatotkaca. Aku mung bisa nangis kekejer lan mancal-mancal. Bapakku Werkudara lan Ibu Dewi Arimbi kaya lagi kerubuhan gunung. Mengkono uga sing padha rawuh Sri Bathara Kresna, Uwak Prabu Puntadewa, Paman Arjuna, Paman Akula lan Sadewa uga melu sungkawa. Dadi para dulure Pandhawa iki padha nanjang sungkawa. Kenapa kira-kira? Tak deleng Punakawan, Uwak Semar, Sigareng, Petruk lan Bagong sing biasane cengar-cengir uga melu sedih. Dadi iki enek apa? Para uwak sapa Paman Arjuna lan sapiturute bahkan ya
segaring punakawan liya-liyane uga mek sing biasane kuwi ndagel, sing biasane kuwi cangir-cengir kok malih sedih. Kira-kira kenapa? Nah, paragraf bajute dibajutake dening kancane sampean ya sing maos nek teng ajeng. Jangan iya. Maksudnya cerita mengenai jenengku Gatot Kaca. Ningali buku paket apa ningali ini? Ya wis ya. Disemak ya, Mbak, Mas. Warung ibu ari nangis, aku melu nangis maneh. Tambah banter, ari-ariku isi gandeng karo awakku. Bapakku Werkudara wis nyoba nganggo buku Pancanaka, ora bisa. Kembang Wijaya Kusuma kagungane Uwak Kresna ora masak. Pasopati lan ada dedaline Uwak Arjuna uga ora mempan. Sanjata Cakra kagungane Uwak Kresna malah ngetokake geni mati-mati ning pancet ari-ariku ora bisa ucap. Matur nuwun. Tangan dong. Pergi Mbak Mas, sawise sampe mangerteni ngenani cerita jenengku Gatot Kaca. Apa kira-kira sing sedih? Apa kira-kira? Cerita ngenani Gatot Kaca. Di sapa cerita wayang ora mung cerita ngayo ora tapi uga menehi pangulangan budi pekerti kang luhur. Saiki nyuwun tulung dideleng rumiyin apa to sakjane wayang kuwi. Nah iki ya. Perhatikan. Cerita wayang menehi pamulangan budi pakerti. Apa sing kok weruhi saka wayang? Wayang kalebu cerita fiksi. Cerita apa to karya fiksi itu? Karya utawa cerita fiksi yaiku karya sastra sing isine nyeritakake cerita ngayawa utawa cerita sing ora sak benere utawa ora sak tenane direka utawa reka anane dening pengarang. Senajan to direka, cerita fiksi nyuguhake cerita kang bisa narik kawigaten, uga menehi pamulangan kang luhur ing urip bebrayan. Kang kalebu cerita fiksi ing kasusastran yaiku wayang, cerkak, folklor, topeng dalan lan sapanunggali. Cuman wonten ing wulangan 3 niki ingkang dirembag inggih menika cerita wayang. Nah, iki kira-kira sapa ya? Wayang sapa iki kira-kira? Tokoh wayang ya kuwi contone kira-kira cerita tokoh wayang. Enek sing sirahe kuwi abang, enek sing sirahe kuwi ireng, ya toh. Nah kira-kira ya napa ya seperti itu. Terus tokoh-tokoh wayang kasebut kerep banget diceritakake sajroning cerita pewayangan umume ana ing epos Mahabharata. Dadi saperangan iki wayang-wayang kasebut ngenani cerita ngenani epos Mahabharata. Iki kan angel dimangerteni, ya. Tapi kira-kira menawa tak buka niki sampean kenal gak karo tokoh-tokoh ini? Kenal gak kira-kira? Enek ning ndi to iki? Ning apa? Cerita Mahabharata iki sing dadi sapa? Yudhistira. Iki sing dadi sapa iki sing nggawa godhog-godhi iki? Bima. Jadi kenal ya. Terus kita kok iki sing mripate ngene siapa itu? Sengkuni. Nah, iki sing ganteng dhewe. Siapa sing ganteng dhewe? Jadi ngerti ya. Jadi maksudnya adalah generasi muda sekarang atau generasi muda saiki nek di gak diselingi utawa gak ndeleng uga cerita Mahabharata sing difilmake bakal angel. Mangerteni apa to sajane cerita wayang senajan to cerita wayang sing asli sing saka India kuwi karo cerita wayang sing ana ing Indonesia wis mengalami perubahan. Contohnya apa? Ning gone Mahabharata kira-kira ning cerita film Mahabharata enek Semare gak? Enek Semare gak? Terus enek Bagonge gak? Gak enek to. Lho lan apa Bu? Kok ning gone Indonesia kok enek Semare? Kok enek Bagonge dan seterusnya. Amarga apa kira-kira? Wong Indonesia nek gak enek dagelane utawa nek gak menciptakan tokoh untuk tokoh itu pembantu atau tokoh sing khas, tokoh sing untuk lucu-lucuan kan kurang sempurna. Makanya tokoh-tokoh wayang seperti itu dihadirkan.
Lanjut ya. Nek mang ngomongne ngenani teks utawa epos Mahabharata saiki ganti epos Ramayana. Nah iki kira-kira sapa? Nah, Rama, wayange Rama iki kaya ngene iki Mbak Mas. Ganteng. Terus mari ngono gagah pideksa. Dewi Sinta wayu. Terus Laksmana. Nah iki kagambarake adik sing setya banget marang Kang Mas bareng iki apa Rahwana Raja. Lah ning kene Rahwana Raja kuwi duwe adi jenenge Wibisana karo Karna. Nah dadi kudu didalami maneh ya, kudu dijinglengi maneh piye ta cerita wayang. Tapi nek iki kan uga difilmake semono uga kaya cerita Mahabharata iki uga difilmake. Nek iki sapa ya sing dadi paraga iki? Rama. Iki paraga sing dadi Sinta Laksmana lan iki Rahwana Raja. Iki lho, Rahwana sing nyulik Sinta. Iki ya Mbak Mas. Kita sinau ngenani cerita narasi utawa salah sijine cerita wayang. Apa ta kuwi sakjane tek narasi? Saged dideleng wonten ing katrangan kasebut. Mligine cerita wayang yaiku cerita kang pancen direka. Cerita sing pancen direka utawa memang tidak nyata adanya. Paham ya? Terus cerita narasi uga duweni struktur yaitu orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi, lan koda utawa amanat. Nalika sampeyan sinau teks profil tokoh sing teks saurunge Mbak Mas. Sampeyan kan sinau ngenani orientasi. Ya toh? Orientasi ini apa? Orientasi ini apa? Awal apa tokoh tersebut diceritakan. Terus iki prastawane piye? Iki nek nggone teks profil tokoh banjur reorientasi. Reorientasi berarti penutupnya piye. Jadi diceritakan bagaimana tokoh Sudirman. Tokoh Sudirman kuwi awale sapa tokoh iso dadi jenderal dan seterusnya. Terus peristiwa utawa apa wae lakone Jenderal Sudirman. Banjur matine pisedane piye Jenderal Sudirman diceritakan di sini. Reorientasi. Tapi nek ning nggone cerita wayang ora gur awal terus peristiwa penutup, bukan seperti itu. Tapi di awal cerita wayang uga ene orientasi. Padha-padha ene orientasi. Cerita awalnya piye to? Itu adalah di dalam cerita wayang. Terus saurunge ke puncak atau klimaks. Ning kene enek mulai muncul bibit permasalahan utawa nek ning gone bukumu kuwi jenenge pasulayan. Nah, ini namanya komplikasi. Padha kaya sampean ketika arepe nggodho banyu, ya ta banyu kan kok ngromne dhisik, ya gak? Panci diisi banyu dikromne ning kompor. Bener gak? Ini awalnya di sini. Tapi sebelum dia meletup-letup atau mendidih, dia kan pasti mengalami pemanasan sedikit demi sedikit, ya gak? Padha komplikasi yang ngono. Perkara niku diklumpukne saiki diklumpukne. Banjur perkarane wis sansaya wis gedhe, malih menjadi meledak. Paham ya? Nah, seperti itu. Jadi orientasi awal ceritanya itu seperti apa? Mulai muncul bibit permasalahan, nemuake permasalahan, banjur masalah tersebut ngelumpuk malih jadi banyak sekali dan meledak. Setelah meledak, mulai mengalami penurunan ning nggone resolusi utawa wis mulai nemu titik pangudare prakara. Lanjut ning nggone nek wis diudari, akhirnya ceritanya seperti apa? Akhirnya piye dan seterusnya. Ini didapatkan dari awal sampai akhir, terbentuklah koda atau amanat. Amanat yang bisa diambil itu apa? Sebenarnya Mbak Mas sampean kuwi disuguhi cerita wayang yang paling penting iki. Sampean bisa ndudut pesan moral utawa amanat. Untuk apa kita harus belajar cerita wayang? Karena di dalamnya terdapat cerita-cerita atau budi pekerti kang becik. Paham ya? Ada pertanyaan? Enten pitakonan napa mboten? Nah, saliyane cerita wayang kuwi duweni struktur basa, struktur teks
uga basa-basa sing dianggo kuwi uga ditemtokake. Contone ing kene ana unsur basa wujud basane rupa tembung ukarane, wangune paragraf uga tembung-tembung sing kinandhut sajroning pesen sing ana saben paragrafe. Jut ya. Nah, iki Mbak Mas, niki struktur teks ngenani cerita wayang saged ditingali. Ning kene mulai enek kalian si. Terus di sini ada motivasi dulu. Banjur enek klimat, resolusi, reorientasi, terus koda. Segitiganya seperti ini alurnya. Nah, ini saya nyoba iki ngenani teks profil tokoh yang sebelumnya kalian pelajari. Dene saya jero iki ngenani teks cerita wayang. Paham nggih? Nah, niki nggih. Nah, unsur-unsur cerita teks narasi kuwi yo gak sembarangan langsung diceritakne gak. Uga utawa duweni utawa nganggo basa-basa sing dipilih. Ben apa to basa dipilih? Ben apa? Untuk memperindah apa? Cerita. Jadi cerita kuwi ben apik kuwi diapakne? Dipilih basane. Iso nganggo basa rinenggo utawa nganggo basa lha iki dikuning-kuning Guismu. Sadurunge iki sampeyan wis dijelasne karo Guismu ngenani apa? Ngoko lugu lan ngoko alus. Wis pernah di-share ya ini ya. Terus basa rinenggo yaiku basa sing dianggo iki ya uga tau di-share ning gone pembelajaran sebelumnya. Pak pada bab cerita apa? Diinginane teks profil tokoh. Seperti itu ya. Terus niki tujuane utawa panulisan pamacane utawa maca cerita narasi atau menulis cerita narasi tujuannya itu untuk apa sih? Kita membaca itu apa? Untuk apa kira-kira? Untuk apa? Untuk diambil pesan moralnya. Lanjut. Saliyane kanggo untuk menjelaskan pesan moral, uga kanggo medal gagasan ide marisake nilai budi pekerti kanggo tumrap generasi muda. Jadi wong biyen kuwi yo cerita Mas. Ya, wong biyen kan tontonane wayang. Kenapa? Karena kan tontonan sekarang dengan tontonan zaman dulu kan berbeda. Ya enggak? Biasanya akeh banget tontonan bioskop. Kenapa nih? Konser ya. Kenapa nih? Jaranan bisa kan? Tapi saya kan di video, di syuting, barang dia tahun hujan kan apa nih tontonan sekarang? Orkes, wakeh ya. Tapi yang zaman dhisik duwe tontonan malah dulu banget. Itu cerita wayang to pagelaran ya. Wayang. Iki ya, contoh-contohnya tulodo ceritane wayang, yang kene ora kok gur Mahabharata langsung ngumpul ning ngono gak. Tapi ada cerita-cerita kecil di dalamnya. Enek cerita-cerita cilik ning jerone cerita Mahabharata. Iki pun nek contohnya tau tuladani. Sampeyan saged ningali nalika cerita Mahabharata kuwi sumpah Drupadi karo Aswatama lan Ngladak. Nek dieling-eling ya ning film itu lho. Ya kan enak toh. Cerita ini kalau bu epos Mahabharata. Jadi sudah dijelaskan cerita ini kalau bu cerita epos Mahabharata. Berarti dua sing cerita perang saudara. Sumpah Drupadi bagian dari cerita Mahabharata. Kang nyeritakake kasangsayane utawa penderitaannya siapa? Drupadi dadi barang totoan utawa taruhan. Kang derajate diidak-idak nalika bojone yaiku para Pandhawa. Kalah main dadu banjur ngucap sumpah. Dewek kan apa? Kehormatannya diinjak-injak. Terus habis itu klambine kuwi dibatet. Njur ditulungi karo Kresna. Enggak, habis itu ditariklah bajunya Drupadi itu ternyata tidak pernah habis. Terus Sang Bima itu bersumpah, nek sampai perang Mahabharata kuwi wis teko, bakal tak batet tangan sing batet kaine bojoku yaiku Drupadi. Sapa sing batet? Dursasana. Nah, ketika perang makanya tangannya dijabut dua-duanya satu persatu dan dadanya dia
dia dipecah dan mau diminum darahnya tapi tidak tega ya terus dibuang seperti itu. Yang kedua, ini Aswatama Nganda. Iki Aswatama Nganda kuwi Aswatama sing merupakan putrane Drona kuwi menirukan perilaku landak atau dadi landak. Landake yang perilaku yang udah. Kenapa tuh landake? Ngerong, ngerti gak ngerong? Jadi dia itu golek dalan lewat tanah ngerong menuju kemahannya badannya pada Pandawa. Niate arep mateni Pandawa nganggo aji sirep pranyata apa? Sing dipateni salah sing dipateni anak-anake Pandhawa sing cacahe iki. Jadi Pandhawa isih urip sing malah mati para anak-anake Pandhawa kalau dipati itu. Ya. Terus ning kene saliyane nek Mahabharata uga nyritake ngenani epos Ramayana. Enek cerita Rama Tambak yaiku Rama sing bangun tambak kanggo nulungi Dewi Sinta ning kerajaan Ngalengka. Terus enek Rama Tundung. Dadi bojone bapake Rama kuwi ora gelem nek Rama sing dadi raja. Anakku ae sing dadi raja, makane Rama kuwi ditulung saka istana dan melakukan pemenggaraan. Seperti itu nggih ceritane. Dadi nek meneh iki kurang utawa sampean sik istilahnya apa ya kepo pengen ngerti liyane wakeh banget referensi lah lain tahun yang gue majalah Panyebar Semangat, majalah Jayabaya kok saiki dirembuk ngenani cerita wayang. Lagi nggih ajine wong. Nah ini selalu saya beri nasihat di setiap materi saya yang saya berikan. Ajine wong kuwi ora dumunung saka status kapriyayan. Nanging gumantung marang kapinteran, pakaryan lan budi pakertine. Sregepo nyinau apa wae sing migunani kanggo panguripan lan pangupa jiwa. Tumemen makarya lan tansah becik anggoning sesaungan karo sapopada. Men nggih Mbak Mas, dadi kados mekaten materi saking cerita wayang. Saiki coba sampeyan garap LKPD atau lembaga kerja peserta didik LKPD 1 yaitu nanya kok ngenani cerita wayang. Disinawi apa emang? Enek struktur terus enek unsur paham ya? Jadi ini dipakai kelompok, jadi penugasan diskusi dan penugasan sampai dibagi atau dipirang bocah luru-luru, jadi sak kelompok isinya rong bocah itu ya, 2 anak, 1, 2, 1 dan seterusnya. Ngisi apa? Ngisi LKPD di sini, jadi langsung dijawab dan lembar LKPD. Ini terusnya langsung. Niki kakak bilang 3 itu. Jadi ada 3 gitu ya. Sampun. Wes, ice breathing. Dia pertemuan tuh, biji, bitro. Wes, konsentrasi ya. Biji, bitro. Oh, bahaya sih buri makan mantap. Ya, balik, bitro. Yes. Semangat ya. Silakan. Halo, mana nih?
Digateni dhisik LKPD sing arep digarap. Lembar kerja peserta didik 1 atau LKPD 1. Tulisan identitasmu kanthi jam. Berarti nek anggonmu nulis identitas kudu jam. Asmane sapa kudu jam. Anggone nulis kudu diparingi contone dening ibu dek. Wis ya. Jeneng jangkep utawa nama lengkap underscore nomor absen underscore ke kelas. Apa kok C, D. Dene nek kene ana siji loro, sing telu tetap ditulis di 3 di sini. Tetap ya. Sing telu itu contohnya kan jumlah apa cacahe kan mungkin kecil kan. Jadi ana sing loro, sing sak kelompok isine loro, ana sing telu. Paham Mas? Paham ya. Wes, jadi ngalir men, nomor tunggal. Apa to kang diarani cerita wayang? Cerita wayang iku cerita apa to? Cerita sing piye cerita wayang? Nomor kali. Halo, rekanan ta? Nomor 3, kepriye struktur teks cerita wayang? Diwiwiti piye? Terus ceritanya piye dan seterusnya. Nomor 3, sebutno jinise wayang, jenise cerita wayang sing kok ngerteni. Jadi sampeyan itu contohnya kan ana temang contoh cerita wayang, ya. Jinise cerita wayang sing kok ngerteni banjur jelasno sithike terus. Iki mangane Rama tambah iku cerita ngenani Rama sing bangun tambak kanggo bebasne utawa kanggo nusul Sinta sing diculik dening Rahwana. Terus nek iki nomor 4 sebutna unsur-unsur ing cerita wayang. Nomor 5, wene ana tuladha basa apa sing kok temokake ana ing cerita wayang kang wis kok waca. Jadi lembar LKPD untuk menganalisis apa? Kanggo menganalisis apa cerita wayang sing liyane yaiku ana ing buku paket sekawan dosa Karno Tanding Bali. Karno Tanding baru judul cerita Karno Tanding. Nek kono asane Mbak Mas, niku sampun wonten bagian-bagian. Enek orientasi dikuandri. Wong ngene to orientasi. Kecuali kaca 3 dosa 7. Enek cerita Karno Tanding. Banjur, ini gak komplikasi kaya ini gitu gitu. Terus juga enek kelima, terus enek resolusi, reorientasi dan kode atau amanah. Jadi sampe mau sedikit mau isi baru lagi analisis kepriye ta ceritane dan seterusnya. Menurut LKPD nomor 1, LKPD 1 silakan dikerjakan dengan contohnya masing. Ditulis di sini saja, ditulis di sini baik. Tidak cukup, kecuali ditulis kanthi rapi, ya. Silakan ditulis dulu. Amane dibagi ya, bagian golek struktur, sitoke bagian goleki ngenani struktur teks, sitoke unsure dan seterusnya. Sitoke goleki cerita wayang dibagi. Kan ana 5 ta kuwi dibagi. Sing sitoke digoleki bareng-bareng. Ya wis dikai motivasi lho ya. Srep gepo nyinau apa wae sing migunani kanggo panguripan lan pangupa jiwa. Tumemen makarya lan tansah becik enggone sekawan karo sapa padha. Tak sudah. Sedoso menit cukup nggih. Sedoso menit. Silakan kerjakan.
Anggone sampeyan mangsuli menawa enten tetembungan ingkang sing dereng surat nggih utawa iki apa ya apa ngomong iki saged napa saged tengene kamus sik utawa bau sastra ning aplikasinya enten to nggih untuk menjelaskan kata-kata sukar di dalam wacana. Ya tolong nggih, menawi HP gunakan untuk referensi saja untuk membantu kalian dalam menjawab pertanyaan dan memahami kata-kata yang sulit bahwa tetembungan sing angel saja ini wacana. Silakan kalian nyanyi ya. Nah, halo, jadi wonten kita konon nomor gangsal. Iku ana tuladha basa apa sing bisa kok temone ana ing cerita wayang sing wis kok wocok. Jadi sajroning cerita Karna Tanding iki kan saya sampe waca. Kira-kira basa apa ya sing ditemoni? Nek kene nek ngumpul lebu gak? Nek kene nek ngumpul alus gak? Nek enek tunjukno oh iki lho Bu sing ngumpul lebu ditulis ngumpul lebu contone iki. Ngumpul alus contone iki. Kene-kene nek kromo lebu gak? Nek ditulis nek kayaknya ya gak usah ditulis. Kalian hanya mengenali bisnis basa apa sing enak jero iki. Aku cerita kalau kan bangun bosoknya apa? Nentarana mboten. Dereng nggih. Gandeng niki soale wonten gangsal, mengke skore berarti 1 berapa Mbak Mas? Kalau mau 100 berapa? Berarti tunggal pinten? 20. Ngerti ya? Berarti jawabannya sampean yo kudu jangkep. Nah, niki skorannya nanti. Skor 5 jika penjelasan benar dan lengkap. Skor 4 jika penjelasan benar tapi kurang lengkap. Skor 3 jika bagian penjelasan tidak benar dan kurang lengkap. Nah, skor maksimum 20 nanti dikalikan 5. Iki ya tak bukane malih tuladha ceritane Mahabharata. Liyane kan akeh to Mas, nek menawi sampean apa ndeleng ngenani cerita Mahabharata. Ketika Pandhawa kuwi kalah main dadu, terus apa nih? Wakeh banget. Terus Wijagal Abilawa, terus para Pandhawa kuwi nyamar ning gone alas wana Marta banyak. Ya, niki saperangan contoh-contone. Terus laire Abimanyu.
Enten ingkang apa tadi ditanyakan, enten ingkang badhe pergi Mbak Mas, halo. Kalau sudah bisa dikumpulkan, ya bisa dikumpulkan kalau sudah. Jadi niki wau mulai wiwit saka kelompok sini, terus sama di kelompok sini baru, ya. Jadi nanti dibuka. Sekarang harus sudah dikumpulkan.
Halo, pun nggih. Jadi menawi sampun saged dipun temaraken wonten izin. Silakan. Ampun. Iya. Iya, kelompok ini ditukar dengan kelompok sini. Terus, yuk. Mbak, Mas niki mungkin dikoreksi nggih. Jadi sekarane nah niki mengke juangkep berarti beri nilai 20 diparingi nilai kalih dosa. Tapi bener tapi kurang lengkap. Berarti berapa? 18. Itu ya. 16 dikurang 4 kurang 4. Pun nomor setunggal. Nomor tunggal langsung saja saya bilang nanti siapa yang bunyi ini ya. Ini nomor tunggal Amira. Nomor kali si Bastian. Nomor 3 Nina. Nomor sekawan Abdi. Nomor gangsal Putri ya buat. Oh iya. Oke. Oke. Nah, nomor tunggal maksudnya sama nomor tunggal. Ayo Mbak, nomor tunggal. Diwaos terus dijawab jawabannya. Banter ya. Oke. Teng grup ya, teng grup. Wes, silakan ya. Apa kang diarani cerita wayang? Cerita wayang, cerita momang. Tengah anu Banter ya. Nomor tunggal. Apa kan diarani cerita wayang? Wayang rupane cerita sing bersumber saka kitab Ramayana lan Mahabharata sing banjur dikembangke ing tradisi. Maksudnya Mbak ini cerita ini sumbernya orang epos itu epos Mahabharata karo epos Ramayana. Kurang lengkap nggak kira-kira? Kurang cocok nggak? Terus apa gunanya dua cerita wayang? Cerita wayang mulai apa? Cerita apa kira? Etes Pak Manggi, sanes pun apa mboten? Pak Manggi sanes pun. Ya, Cerita wayang biasa diceritakan dijupuk saka wirata. saka wira cerita sing duweni apa? Nilai-nilai budi pakerti lan saking. Terus cerita wayang kuwi cerita fiksi utawa cerita kang ayo. Tak pengen mari.
Oke Mbak Mas, niku mongke silakan kalian skor jumlahnya nih mulai lengkap kan kali besok warna nomor dihitung nanti gangsal nomor ini lengkap sudah ya 900 nah kira jam dihitung mulai nomor pertama mulai lengkap di skor 20 kali ini nilai kali itu besok mulai perangkap 16 kurang terus 4 paham ya? Dan jangan dinilai dulu temannya. Kalau memori ya, silahkan kalian langsung dinilai kurang gitu. Ya, yang kurang lengkap pokoknya bisa lengkap semuanya juga. Halo, kita sudah dikumpulkan. Yuk, dikumpulkan dulu yuk. Biasanya, jadi. Pasif biar untuk ceria gitu ya, tukang ceria. Lalu perhatikan depan itu cerita wayang adalah cerita narasi cerita yang tidak. Oke Mbak Man, niki wau sampun nyobi garap PKPD setunggal 2000 terus mengenai pasangan sama menganalisis cerita wayang karena apa Man? Karena apa? Karena di buku itu loh. Karena apa? Menganalisis cerita wayang karena apa tadi? Karena tanding. Berarti ada cerita karena tanding sama menganalisis cerita wayang karena tanding. Ceritanya dia, tapi struktur cerita wayang yang lengkap itu. Paham ya? Terus apa tuh sing bisa ditutup sama cerita wayang? Apa tuh sing bisa ditutup sama cerita wayang? Cerita wayang kuwi cerita sing apa sih? Direko. Tapi meskipun direko, uga duweni apa tadi? Nilai budi pekerti ya baik yang bisa dijadikan contoh atau apa? Tuwodo bahwa dapat diambil kesamurannya dalam kehidupan sing pun nggih Mbak Mas cekap semanten pamulangan kita berarti kita iki sinau mengenai struktur TK kali kita wayang kuya minggu ngajeng sampeyan mulai sinau mengenai unsur basa kang pinandhut sajroning cerita wayang mulai digoleki kepake wonten basa Rinenggo. Basa Rinenggo kuwi akeh ning Kasusatran Jawa nek tembung Sarejo, Dasanama, tembung Kawi lan sanes paribasan bubasan dan seterusnya. Jadi disenangi oleh nanti tembung basa Rinenggo. Pun kita semanten pamulan menika mbok bilih Bu Ismutasi enten lepatipun menawi kirangipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Zeni Suprianto, calon guru penggerak angkatan 8 dari SMP Negeri 5 Kota Kediri. Pada kesempatan kali ini saya akan melaksanakan sudah melaksanakan observasi. Jadi setelah itu saya melaksanakan pasca observasi di dalam kelas. Yang tujuannya pasca ini adalah untuk mengevaluasi proses pembelajaran selama supervisi di kelas. Baik, pada hari ini saya masih ditemani oleh Bu Ismudianti. Beliau mengajar mengampu bahasa Jawa di SMP Negeri 5 Kota Kediri. Baik, selamat pagi Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada hari ini kita akan melaksanakan percakapan pasca observasi ya Bu. Jadi saya akan mengajukan beberapa pertanyaan terkait proses jalannya
pembelajaran selama di kelas. Jadi di sini hanya mengevaluasi aja, tidak ada ketika proses yang sedang panjenengan lakukan di kelas. Oke, yang pertama adalah tentang bagaimana perasaan Ibu Wisnu ketika pembelajaran observasi, kemudian selama proses pembelajaran tadi yang sudah panjenengan laksanakan itu. Di awalnya karena belum terbiasa Pak Nggih, Iya. pasti tegang. Tegang. Tapi saya mencoba untuk belajar dan insya Allah Sudah tidak ada kendala ini lagi. sudah tidak ada Ya. kendala lagi untuk menjalani terapi. Ya, untuk yang selanjutnya bisa diceritakan kembali mungkin area pengembangan yang sudah panjenengan lakukan terkait pembelajaran yang sudah panjenengan lakukan di kelas. Gitu. Tentu untuk tahapan awalnya saya pasti menyusun modul. Iya, modul aja. Karena memang kelas itu kan bukan LPP lagi tapi Modul aja untuk kurikulum merdeka. Habis itu terus menyusun asesmen, terus bagaimana kegiatan di kelas dan seterusnya. Terus yang untuk pengetahuan yang saya beri adalah paling utama itu adalah anak-anak itu. Cerita wayang saya ambil untuk pesan moralnya Pak. Yang paling kan mungkin dikatakan anak-anak sekarang kan ya darurat akhlak gitu. Jadi untuk mungkin dari cerita-cerita wayang dikembangkan menjadi cerita-cerita yang bagus, dipahami dan kemudian dapat dipetik untuk pembelajaran di kehidupan yang nyata itu seperti apa. Seperti apa. Jadi anak-anak tidak hanya berangan ini yang baik seperti ini, tapi juga dapat pembelajaran yang baik dari cerita wayang. Kira-kira ada hambatan ketika proses pembelajaran tadi apa? Pak, Siswa kurang aktif atau ada siswa yang mengganggu temannya gitu. keterampilan. Jadi anak-anak itu masih merasa takut. Seperti mamanya kalau ketika berbicara tentang angka itu anak-anak agak dipelankan. Jadi memang kalau untuk pembelajaran bahasa Jawa itu minat harus dipupuk untuk mau itu membaca berani itu harus terus menerus Jadi untuk membaca itu anak-anak masih takut yang salah karena memang kebiasaan di dalam kehidupan sehari-harinya kan mereka ada di rumah, di sekolah kan banyak menggunakan bahasa Indonesia dan sumber pembelajarannya pun kan juga banyak sekali untuk bahasa Indonesia dan bahasa Jawa mungkin dari majalah, dari jurnal yang tadi dan Kira-kira nanti gitu ya. Kira-kira nanti ke depannya rencananya itu untuk proses perubahan itu ada strategi yang lain gitu mungkin perubahannya supaya minat membacanya mungkin anak itu bisa bertambah itu ditingkatkan literasinya. Ditingkatkan literasinya pasti Pak. Kan juga pembelajaran bahasa Jawa kan juga ada itu bisa anak-anak itu melihat ke perpus ada majalah Joyoboyo ya itu bisa dijadikan latihan untuk anak-anak gemar membaca sehingga apa yang anak-anak itu lakukan berani bersuara dan berani untuk mengucapkan setidaknya itu kan pada awal pembelajaran juga saya biasakan untuk anak-anak setidaknya mengenal salam sugeng injing, sugeng siang, sugeng sonten kan seperti itu. Jadi mau mengucapkan dulu belajar dan akhirnya benar. Terbiasa itu. Kira-kira nanti penerapannya kapan? Nanti mungkin di pembelajaran berikutnya. Jadi pasti di setiap pembelajaran saya pasti memasukkan kosakata seperti yang coba dijadikan anak untuk pembiasaan dan budaya positif di anak. Baik, mungkin itu saja yang beberapa pertanyaan yang saya ajukan untuk pasca observasi ini ya. Jadi terima kasih banyak atas kerjasamanya, atas waktunya dan saya mengganggu panjenengan yang jelas ini. Ya, jadi ini hanya untuk sekedar evaluasi saja, dan bagaimana supaya nanti kedepannya kita bisa memberikan pembelajaran yang terbaik bagi siswa, berpihak pada murid sesuai dengan filosofi Ki Hajar Dewantara bahwa kita itu sebagai guru itu hanya menuntun siswa sesuai dengan kodratnya masing-masing, bahwa anak itu mempunyai bakat dan minatnya masing-masing. Mungkin itu saja, terima kasih. Sampai jumpa di pertemuan berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.